Menika ingkang siap digogong nggih Mas nggih. Nggih. Yo, iki ana nyuwun pramen warok Suramenggala suminten edan. Yo. Cocok. Ya. Kita sing dapuk aku. Nggih, nderek. Tatin dadi suminten. Nggih. Subrotone iki. Ya. Ayo. Kok tak dapuk bagus lho. Terima kasih. Ah. Subroto nek apik, iki ya sumoprot niki. Lah iki suminten aku Subroto kowe dadi kolor. Lah kolor mek nyelempit tok e. Ha iso pok-pok. Ayo, Dik. Ayo, Dik. Kentongan Pak, kentongan. Duduk. Wonten kasta kentongan. Duduk. Nggih. Ya kula derek mawon. Monggo, suminten edan. Bapake Suramenggala omongan karo anake. Kene iki anakku suminten wis pirang-pirang dina bapakku mikirke kowe ngopo kowe kok katon susah ngopo ya Apik. Cocok. suminten Injih, Bapak. bapak ki warok Nggih. Nah, apik ya. Tak omong-omongan sih. Sesa budaya. Iya. Ya. yen kowe ora di bocah lanang iki sing nampik katresnan Nah, ngono lho, tak omong-omongan sih. Yo bejo ketop. suminten Injih, Wes. Bapak. iya nanti ono apa Bangsat. Aku tak omong-omongan sih. Ketoprak lho iki. Ah ketoprak. Angger ngomong tok iki ketoprak capopo ngono lho. Yogja. Waduh. Subroto. Ora ngising-ngisini. Kowe iki anake siswa budaya kok nganti Pakde Daryadi bin sapa? gayamu. Kae kono, dadi Subroto, ngece. Sing ngece sapa? Untuku ngenok ngece matamu. Karo ngece. Sugeng dahar Mas. Kok sing urung barbar. Suwi lah. Konco indok sawi. Mas. Situ apa ora? Sida. Situ ya sing bener. Tenanan. Aku tadi apa? Subroto. Den Mas Broto. Suminten. Injih. Ora ana wanita liya sing tak tresnani mung kejaba kowe. Napa injih ta Den Mas kula menika tresna kalian panjenengan. Pun kakak. Apa enek ketoprak kok iringane papala? Palapa kok Bapak. Palapa sesuk. Palapa. Kowe iki janus malah tenan. Malah korban sirah barang. Ketoprak ndang duti kocok ya, Pak. Lah iki Kowe ora tau urip ning Yogya. nular-nulari ya. Mari. Tenang. Anu Mas, penjenan mawon Mas. Oh, aku wis iki cetha ora pae Pak. Yo. Ya. Kondang jos. Den Mas. Suminten. Kok ndang ngono lho. Den Mas kok ampun nganteni kuriyen to Den Mas. Den Mas. Suminten. Nggih. Aku ki
nganggo sandal kene. Dalang kucluk. Kene lho. Kene. Ben panggunge ombok yo. Aku yo wegah wi yo diatong-atonge rung sida wis ngene-ngene terus. Kondang. Wegah Piye? ora sida kak ngene-ngene. Sing marahi Mas Seno kuwi lho. Ngapane dangdut? Joget lah ngene ngapa? Iki ketoprak. Alah ndak sakit lho. Ya kan Lho nek ngene tok. aku kan jadi gimana gitu Loh. Awakmu ki jadi aku ki sing ngobahne ki yo bingung. Kene ndak masalah, kene iki yo grigingen ta. Ya aku nggak mau no. Ketoprak. Ya asli Mas asli. Ya, ya. Asli. Guyu. Pengen tak ngenek nih. Kae lho musuhe kae lho. Iki pengen cemburu. Ki pengen Kae musuhe kae. Aku nek dhek ngene-ngene kelingan film kartun sing kadal ngene-ngene. Mas, lucu jaan Mas. Lucu tak pasarke di Jogja. Lucu lho. Oh iya. Piro? Piro? Tapi itu 50 aku. Aku bayaranku pada Lopez ya. Ayo karo kono. Kono kuwi 750 nggawa kompor kok wis. Loh, kok bojoku PN wis. Kok kan bojomu kentir kok. Lah, wis mari. Yo, serius yo. Iki sidore. Wah, ayo asline bagus. Tenang. Kok ngono kok bagus. Tok. Suminten. Izin. Senajan to aku kautus dening Rama, Izin. ning aku tetep tresno karo kowe. Suarane digedhekke to. Suarane gedhekke. Suminten. Nah, Izin Kang Mas. gedhekke meneh. Ora Kurang gedhi. Suminten. Kaya Pak Pujo Sewaka, kaya Pak Budi Hartanto, kaya Pak D Daryati ngono kae lho. Suminten. Kok rupamu jelek tenan to? Rupane jijik tenan lho kuwi. Gedhekno ben ketok wibawa. Aja meneh kowe wong aku dhewe ngoceh mukok. Iki lho, mbok tempelke mic lho. Suminten ngono dadi kaya Amlane aku nggawa mic dhewe. Berarti ben ndak beresiko. Oh begitu. Suminten. Izin Kang Mas. Ora ana wanita lho sing tak tresnani kejaba kowe cah. Menika Den Mas Broto napa sanes ta? Aku ya Dimas Agil. Hah? Broto. Broto? Broto Seno. Saestu? Dimas Aduh Kang Mas, kula niku madosi panjenengan kepawon Den Mas. Aku seneng lek pas adegan iki aku paling seneng. Lah ngapa? Wis to santai wae. Ngene iki Pak Santoso ya menggalih. Piye? Entek jutaan kok ora iso kaya aku. Samu. Ya bejane dhewe-dhewe to Den Mas. Ya, aku tresno karo kowe cah. Napa inggih? Besok sing bakal dadi bojoku ora ana wanita ya kejaba mung kowe cah. Saestu to Den. Sawiton. Tok. Sawiton. Lekwar. Parok. Lah ya warok iki lek singkat lekwar. Kok lewat. Sawiton. Inji Rama. Kowe kendel karo Den Mas Broto, Lah inji lah kula tresna kalian Den Mas Broto lho Rama. Kowe bocah desa, anake bapak. Inggih. Iki ngono pepunden agung Den Mas Broto, gak loro atimu. Lah nek jenenge tresna nggih mboten mandang menika sinten lho. Ayo ora mandang kepene iki bendaramu. Lekwar mengguk. Lewarok. Warok. Den Mas Broto. Nggih, anu Bapak Suramanggala. Bapak Suramanggala. Bar mangan, bar warak wani ngelok. Panjenengan tresno kalian anak kula.
Mboten wonten wanita liya ingkang kula tresnani kejawi putra panjenengan. Nanging pun digawe lara atinipun Den Mas. Mboten badhe kula nglarani manahipun ingkang putra. Pripun? Apa? Kowe iki ngomong. Lah wis omong lho. Pripun? Mboten badhe. Sweden. Inji Rama. Kowe ya tresno. Nggih kula tresna saestu kalian Den Mas Brata menika kula sampun tresna. Sweden. Inggih. Kowe ora iso mergo Den Mas Broto wis digandengke karo Cempluk Warsia. Kenapa inggih to Den Mas? Kuwi hoak. Hoak lho Rama. Yo ketoprak kok nganggo hoak. Modern kok. Oh iya. Kapen wang. Ketoprak gaya baru. Ben wangun kaya ngene iki. Sweden. Ora wagu Inggih. ketoprak. Kita mriki mawon kula ajeng kalian. Kowe diomongi bapak kowe manut to. Lah kula seneng kalian Den Mas Brata lho. Den Mas Broto. Wonten dawuh. Yen nganti wonten napa-napane anak kula suminten, sinten ingkang tanggel jawab? Menawi wonten menapa-menapa kalian ingkang putra kula ingkang badhe tanggal jawab. Saestu panjenengan saged kula cepeng pangandikan panjenengan. Menika saestu. Menawi mekaten benjing enjing kula badhe sowan wonten Kadipaten ngeteraken anak kula suminten. Monggo kula aturi sowan wonten ing Kadipaten Ponorogo. Ngupados inggih menika. Saestu lho Rama nggih. Iya. Yo tak terke ke anakku suminten. Inggih. Sewang-sewangan benjing enjing kula badhe sowan wonten ing Kadipaten Deswan Kula Broto. rantos rawuhipun panjenengan wonten ing Kadipaten Ponorogo. Singkat cerita, Nggih. Den Mas Broto pun rabi kali Cempluk Warsia. Pun. Suminten mikir dhewe stres edan. Oh nggih. Bapak, Piye ten? kula rak nggih sesuk anu to wayahe kula nikah kalian. Iya. Niku lho Den Mas Broto wis pun disiapke sedaya to. Iya. Lampi kula sesuk nek dandanan niku dandane pae saged. Terus ditangkapke wayang ning aja dalang seno aku mah. Kowe yen ngomong ngono ki apa ora kleru Lah nggih kula rak nggih ajeng dhaup kalian Den Mas Broto to. Kuwi ming kabar ora dadi. Lah sinten sing omong sinten? Den Mas Broto wis ora sida rapi karo kowe. Saestu Rama? Iso. Rama, masa nggih kula kalian sinten nek Den Mas Broto kalian Cempluk? Tok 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 tok. Suminten. Kowe. Rama, kok ampun ngoten niku to sing ngomong sapa lho? Kula iki wis tak siapke kabeh. Aku wis manicure pedicure kabeh lho. Bapak delok Gresik Pos. Kuwi yen Den Mas Broto wis rapi karo Cempluk Warsia Kok Den Mas Broto ngoten lho? Kula Wis. lambine wis tak cepake kabeh. Aja mbok Kabeh teruske, wis tak ya. cepake lho. Apa to? Wis kowe ora sandadak gayo lintang. Lah kula nek ngeten iki sok edan lho Rama. Mbok ora ngono kuwi. Tak goleke karyawan kene wae. Kula mboten purun. Pokoke nek ana Den Mas Broto aku mah. Yen angel-angel apa tak rabi dhewe. Rama iki malah piye to iki? Aku diomongi bapak ora kena Rama, terus kula kedah pripun to kula sampun. Ayo wis ora usah dipikir. Ngono. No, rasa dipikir. Ayo lelai. Tak dedet. Kula mboten lho Rama. Kriok tak dedet. Rama iki piye to? Saiki ora ana dapukan walang kok ngene iki. Suramanggala. Oh, Suramanggala tak kira ana siluman walang teko. Wah, ora kepenak. Walang ngentup sampean. Ya ora kena nesu kok ya. Ah, selentik. Oleh mlaku ngene kaya walang. Hampir gagah kaya. Tak kira nek iki adegan iki terus muncul siluman Siluman walang. warok ngene wae wagu po. Oh, ya ya gagah. Ngene wangun. Ah ya. Tak det coba. Oh. Beluh. Kakekane Suramanggala. Rama iki kepiye to iki malahan lho. Kowe wis gawe wirang. Anakku suminten edan ning. Sing gawe wirang sapa? Anakmu Cempluk Warsia rabi karo Den Mas Broto. Sing nyuwun Kanjenge Adipati dudu anakku. Yen kowe sing dadi pepalang
mungsuhmu aku kek. Aku ora marangi kowe lho kek. Sing dadi karepe putrane Kadipati Yos kuwi anakku ya cempluk. Nanging anakku Suminten dadi edan gara-gara kowe. Kowe ora gara-gara aku ning mbok tongol-tongolke. Tuwek padha tuweke. Tuwek ra pangan codot. Dibuktekke ana ing papan kene kek. Perang neh iki, Bro. Oh, alah, golek adekan iki. Aku kowe apa aku? Warok joget sik. Warok joget sik. Aku sih. Kowe sabar ya, Nduk ya. Terus kancing pripot ta niki Rama? Sabar ya. Iya. Loh. Kok nyapa mbok kon sabar kuwi? Lah waktune mepet tak sabar sik dulu. Tak. Oh. Takekane golong. Santos ki Rama ki. Diwaneni wae kuwi. Saiki delok sing kae Rama. Ayo, Ayo. aja kalah. Jajal kaya ngapa? Aduh kasukten kek. Ayo. Sura menggala musuhe. Aku nek cara aku dadi kowe ora iso salto isin. Pindho. Kudu ngungkuli pindho. Ping pinten? Pindho. Pak Santoso. Ambulan. Pak. Lah piye bapakku iso ta kowe sora? Ah. Kakekane Sura menggala. Ayo. Tutuhno kabisanmu Saiki kok malah dadi macan. Kok malah kaya sik. Iki malah piye ta? Piye lho? Bos. Aduh, Mas. Piye? Ngapa kenapa Tekku. Suminten. Nggih Rama. Sura menggala. Kolore tak cokot. Endi? Piye? Tekku digigit. Apa tuman kok iso malah
Macet ya terus malih ora terus. Loh, aku lek malih dhuwur kok lek terope jebol. Lambemu sekedhik nggih, Pak. Nggih. Pak nek ra jenengan ra mungkin ngene kula iki. Wah, luar biasa. Ikete kae. Oh. Iketmu kuwi lho nang isor kuwi lho. Nah. Apa? Ngapa? Ngapa? Ikete ana apa nih? Ana apa nih? Tunggal iki. Lho ngapa? Kok tunggale kuwi Apa ngapa? tunggale iki lho? Iket tinggal ada resek iki. Lah, lho lah wong ki bantu binantu to. Kawibawan lho, Mas. Lho, kawibawan piye? Nyambut gawe kula nggon iki lho. Tanpa ana iket apa? Lah wong ana wadah nang kene iki kebak blederan tak ya tak nggo wadah sikit ra Oh, apa-apa. ada sithik nggih jenengan iku nuwun sewu lho. Heeh. Niki iket blangkon blang-bleng bakal kelakon. Wo. Niki Blangkon ki apa? Blang-bleng bakal kelakon. Heeh. Niki ten mondol Yogya lho. Anjuk ngapa? Ha berarti lek jenengan ngadeni berarti padha nyepelekne daleme jenengan. Dalamku ngendi? Mantul. Ngayogyakarta. Kok sampean wae resekan ngene iki lho. Sampeyan greget nih. Ayo, kene, dhuwit ndi? Lho, Ngapa kok tidak? ora ana dhuwit kok. Oh, iki ngono kuwi mau. Endi? Ora lho. Kok dite ra ono kok iso. Jan, Mas, Mas. Hebat. Lucu ya. Jantan. Sesuk. Wong kok ngusek. Iya, Awak kono dijakne Bengkulu ya ora iso wae kok. Ngono. Repot aku niki. Wah, kene. Repot Melu sapa? Ngecor aku. Angsane hebat Mas. Dadi wayang nika lunak kae ketoprak ya iso, luduk Nggih, ya iso ning niki nggih leres. pelengkap mawon. Luar biasa nggih. Cocok. Ya.